Prapto Sang Larasati Widya Bekso Bubarmi. Monggo. Kasuwun jumbat nang wonten ing sasana Langan Krida Budaya. Yo Mas Sigit nang Jumeneng. Mas Ngatman, Mas Komari. Ini tuh
mong opo. Penak dek paling enak nikah entok sopo. Ini komentar anakku paling penak nikah entok seliramu. Yen entok seliraku aku ora bakal nesu. Sebabe opo pancen tresno mring seliramu dek yen salah setiti. Aku tetep guyu saking gede tresnaku. Raman aparan podo wae sing penting tresnane. Tabrake madyun ngawi jaka padun tembes. Ya, kudu sanajan.
pakurmatan tembe yukti beksan yang sepisan bidiji menggugati dari pun Bapak Sutar RT kadere akan sedaya para kadang pangkelarasing beksa tumuju wonten ing sasana lamun kriya budaya tanro wing apa rawang
nager sore yang nager. Iya Kang Mas. Sing ditakir kodong ngejambu esok pikir sore tak pikir. Sing tak pikir ngomong liramu aman-aman amiga mendung yang terenggiling ambas sisi. Ape jadul iki ya agar dinggo pirang babak ngono wis rondok kroso. Beda nak Siti Rika Yani Cika iki semangate sing 45. Ya Nduk. Sing pernah adikku tak celuk Nduk ben ketok oleh mesra. Nah, nak sing pernah Mbak Yuku ya tak celuk Mbak Yu. Nak sing pernah sepuh neh ya tak celuk Ibu. Ibu Parmi, nar genduk Parmi itu yura patut tuh ya. Dosa aku dikutuk dari orang-orang mana. Sawetawis kulo dari akan humiat saking sasono palenggahan. Pak kormatan besan yang ngongko sekawan winastan besan kaprajan pun bawa desa mapan wonten ning Pandian. Langkung-langkung wonten ning padusunan malah. Kangkas saliros tenjenenganipun pun den kula pinundi bapa lurah sepuh bapa Suparno kadarekaken sedaya para sepuh pin sepuh kang wis nampi keplek tandha beksa keparengipun bapa kadigondrong kang minangka jurlati punapa dening pramugari katingal sampun humiat tenjenenganipun bapa miarno ugitan kantun simbah tamen saking komplek bapa RT Kadimbin saking Pandian Bapak Sumarso PBN Pipah Bopo Palio Bopo RT Setunggal Kandas ya luas sing ngalung ke sampur kudu bebet tantri ngejar luar biasa. Nota jangkep kadang-kadang si dolaris.
cari sodar sono bosan ngongge monggo
Kacang Larasati Wedo Bokso Sapto Satoto Mugi katur ngarsanipun para tamu sampun nampi wujudipun keplek tondo bekso sing kadang panitia PDJ. Semoga nun daya-daya miyat saking sasana palenggahan. Tumuju wonten ing sasana langen suka mana suka langen krida budaya. Pak Sarjono saking sida dadi Jati Mulyo Mapan Sekeng Kidul Tiga, Sekeng Lor Tiga Lego di Pak Naraso Hirateng Urjo Pro Dene Pak Swarno Pro Hidali Sekejati Jati Mulyo Dereng Jangkep Monggo Pak Kati Ini Sampo Nampi Pak Denarimo Mas Pelok Sekejati Dukung Jentar Satoto sampur wilangan tetap jangkep Thank you.
jur kelingan hana lanang piye tak obeni ning saiki ana Bune Bu Parmi sing ireng naranggon ora marep bune nyileh sik ya panaman monggo para tamu kang wis nampi keplek tandha beksa boten ngerangi subo si Toto Tomromo monggo kula suwun sawetawis miyat saking sasana palenggahan. Dodhe lajengaken beksan candhaipun beksan para tamu kang wis kapiji. Ngaturken sedeng dalu deng rawuh Mbah Lurah Sepuh Mbah Rusdianto kepareng pinarak setawis Mas Kopral monggo ing kemareng nderekaken beksanipun pepundhen lho Mbah Wardoyo Waiza Mas Eko, Mas Pak Eko, Pak Eka. Gandas luas piyayine maing aren panggung capek jaman endra monggo Mbah Dung ya Mas ya rangi-rangi-rang hijau
ireng-ireng motore kenceng kuning. Iya mas. Gowo rene tak soperane. Yen kowe seneng aja mung manteng golek ana nganti omahe. Sumilir banyu segara banyu budak saka kali bisa ngasir bisa nggawa mas nganti judek rasane ngati kali milikan noti bendung dek. Tak jajake wates sing dodo pedo tali kena disembung yen pedo tresno ning ati loro ula sawasabane kalas ingane-ingane pabepati nadyan ala kenalan lawas yen omah arep aja disuwung dik omah nguri ana olane yen duwe karep aja timurungno urip ning donya pira lawase. Sibae krandong musuhe para kiai kanku mikir nganti bentoyo nelong sora sane ngati rengira-ngira ijik piring manem bromo. Ayo de pijik miring rama sekat kriting kalon jeneng mbak yailing jaman semana pijik miring ya de ya pijik miring ali-ali beripat sepuluh tak lali-lali mongkutu waro orang karit gorengan kopi sigar gabat dikeret jarang metamit modele jaman saiki digi menjerit disenggol mapa samong galeng yodek nyong payange kuno sing digawe kayune jati kena eling yodek nyong disampung ono aja gawe larane ati ijing miring aja putih-putih klambimu aja yodeyong ijing miring andeng-andeng ono
piningan aja dipandeng mundhak kelingan. Ya ngono ya ngono ramah nek kali gawe pancingan wong lali ora kelingan Tokyo sebelah ke 10 molu Pak Erin karo Majayadi Kang sembalire ngolo namoro bore sang oh kadang prado becaket abdi dalem paguyuban karawitan sida larang sida lare katelah gong jenar beksan kenongku tiga pinisi beksanipun kadang beksan Sutresno panjenenganipun Bapa Sutresno kadharaken pangwareh panglarasipun beksa samudanipun ing sampun pinisi kadang panitiyang pramolah dening pargiyan sampai keplek monggo beksa kula dherekaken humiat saking sasana pergahan tuju mring sasana pidolakan budaya yolakan beksa embel yuning carite lure terus piye bune embel yuning celira lire keneng apa kok ra entung lirik bu ana sing duwe ana sing duwe mas mengko yen konangan malah dadi gawe iso rambanane mbayung piye bune tak cadhang si durung moga amin pak jeno pak iki bareng nyaliran iki Kang Rama Besan jenengan dipun kadang kula kenasih masemrun
kadarengan pangler beksa sajuga Pak RT Pak Tos selamat sing sandok ning pratangga kepunden lobo bot jamin taksih kirang sempat sripin lambe ane Suparno Beka witeng apa oke ingin mengasan jenengane pun punden lobo bot lagi lobo jangkep kadang-kadang si kelok pakai masih muda sengsa yuk salukunin kesel ngopeni barang gede
Gondoluwo. Godong telo sing mosah masak sak suwene noledek ayu mbak parno ra pengen muleh ketok penak kok bune gandes luas sak suwene pelam santok gandeng telu cari tone solo aku ra butuh duwe bojo ayu ele-ele penting ra kliyo ake kebiar ta iki ake sido lara sido tukur ati dibuntel godhong piye bune sing mbok sayangi digawa bojone wong ngono bae digowo. Putae dikai micil sih. Metok engko tak golekane sih. Bocah lagi pipis. Metoke lagi pipis. Aduh. Ora ana sing semangat saben ana tayupan kajaba jeber. Yo. Aku ki kon joget sak tembang ngono ae wis menggos-menggos. Ijen nah. Bu katuran jumeneng sawetawis ya jogete sing wis rondok suwi kene kurang anggota mosok ledek selas racing joget mung rong ler. Heeh. Lah iya leh arisan ku disembung neh. Iya kuduane ngono kok ya. Sake, ora-orane ya telu nek ledek selas. Kadangku kinasih yang sampun nampi keplek Mas Putut Wijaya. Monggo Mas. Mewah kadang yang sampun kapiji. Sampun tawis kula dherekaken menyat saking sasana panenggahan. Angger lagi jam 12 ngono Pak Erin iki polahe akeh. Jam siji kurang seprapat lungguh bacot ning kono teko subuh. Aduh. Pak So, Mas Putut saking Kledok monggo. Mewah kasipun Pak Sadi monggo. Menawi sampun nambe keplek kula dherekaken saut tawis lumarap. Micil katampen gagah tenjang. Nah, tak tekoki nang srene kaya. Bener.
Monggo. Monggo Mbak Sati. Kawis toro jangkep kadang-kadang pradonggo. Chandra Karti
rone ing songono seleh kumai itu bae wasis tenan ya. Engko sura ngopi ya Yut ya. Jelali. Keplok ame-ame. Belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu sapi rasane seger sekali. Yen susune Buyati kaya stroberi. Susu rondo jarine rada sepong. Yen susune Prawan kaya duduhe degan. Yen susune Sinden plek rasane duren. Yen susune Ledek seger nganti tuwek. Jadi ini Bu Parmi ngono aku yo manut. Ramane tulis. Apa Pak Jamin Pak Udin Rukun Trasno Pak Ahmad Dati Srana Junjung Bangsa Jangkep batuk. Rinantup lawan nirama. Sayung sing rukun Pancasila. Hey.
Kasrimpet ing pandelenge.